Oke bosku, saatnya bertarung pokoknya. Khusus red devil atau ikan lorek. Nek arep golek ikan lorek bos, nang kene lho tenano digondol tenano. Toke wesek we. Ben kono we. Wes. Mantep Rod. Lah. Sak tampah tenan kuwi. Loh, kae. Lihat. Gede toh. Patang nyari. Nggak pakai lama ya bosku ya. Pokoknya nggak pakai lama. Waduh, kurang itu. Nah. Oh, dah. Boleh Pak, neng ini gampang itu pol pokoknya. Oh, alah, lemu-lemu. Nyobai ada cukup. Penak kok ngene mancing kok. Lah loro cacah. Loh, lah. Iki warnane dua macem. Iwak loro warnane dua macem. Loh, iki lho, warnane dua macem toh. Dan ya mang mriki. Mancing itu loro-loro ngono kok kontra seneng. Loh, sing siji wis gondol neh. Oh, wis munggah neh, malah sing munggah neh pisan. Wis pokoke dalang pokoke nang kene iki. Wis mulai gayeng. Yo. Arep petung neh, berarti pelet entek iki. Pelet entek. Ganti pelet. Ulah. Ngajar terus, Rod. Oh, tak kok kono neh. Kayak wis pangan meneh kae. Sing siji wis pangan meneh. Pokoke iki ndalang ngono wae, kiwatengen nyendal. Yes. Entek. Dagingnya mulai bosok. Kok kono maneh. Lah. Yes. Oh. Yes. Pangan meneh, laku meneh. Alah, terus pokoknya yang penting sendal. Oh, alah. Lep, lep. Alah, garek nyendali pokoknya gini guys. Garek nyendali.
Pokoke iki gari nyendali. Engko ben kebak wadahe. Ora usah dipakani kei pancing etokno ya ora usah kei umpan. Loh, agek salah ke wis kok ngono kok kandhane kok. Alah, gampange. Kandhane kok wis ngebaki wadah iki engko. Loh, sing siji genti kaya ndalang pokoke. Kaya ndalang ku lho. Pokoke watmut ngono sing penting wadah kebak. Loh, kae dipangan lah. Alah, kene urung sempat makan nih. Repot men nggawa walesan loro malah. Salah ke kono neh we. Lah kuwi kok malah etoke gedhe. Aku jane malah pengen njajal mancing neng Kali Cemara kuwi. Iwak apa kuwi? Wes. Masih ra krungu. Ya Allah, 5 dino iki lho anake Randy iki. Anake wong dua sing andalan nggon kono lho. Sak jam ya 50. Iya. Anake Randy udah sore ya, sebelum lolu kita konsumsi bisa. Sebelah ngendi kuwi? Sing kita jebole sak daerahe Pemingun. Oh. Banjir itu kok Tagung oke. Tamburan ini. Weh, enek tombrone tot. Lah. Enek tombrone iki lho. Ngasek blending tombrone. Oke, tombro tok isine. Nah, berarti enek sing gedhe iki. Lho, hasil akhirku iki lur. Lho, alah, pokoknya komplit iki. Lorek enek tombrone barang lho ra ketang timbri. Lho. Wis to. Ndang rene yo. Sesuk apa piye ngono. Bareng aku neh. Lumutane lur, kuwi sing lumutan. Lho. Pokoke ora nek aro ngarani Pak kene iki nggone pokoke iki. Lho. Lah kok iwakku digawa? Lho. Lah iki nang ndi iki? Anune. Lho. Iwak apa iki cah? Wah, tombro meneh. Lho, tombro meneh lho. Deloken. Kowe kok piye to ngene iki? Kowe ra rene rugi lho tombro meneh lho. Lho. Mangap-mangap kok ngene. Yuh. Alah. Lho, tombro meneh to. Rene yo.
Wis ngono ya lur ya. Masalah iki wangen arep udan, terakhir itu tombro aku mau. Lah iki selak udan lur, selak udan kukut wae. Anginnya gede banget. Wah. Wis ngono Seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang, dilimpahkan rezekinya, dan jangan lupa bahagia bersama keluarga. Oke? Iki selak udan loh, selak udan. Anginnya gede banget. Ngukuti sih. Oh, angin gede banget, full. Oke? Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel berikutnya. Besok pagi jangan lupa ya, ikut. Besok pagi saya menyediakan kaos untuk door prize untuk pemancing kelur yang bersama saya gitu ya. Oke, saya akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, kilo hasilku hari ini. Oh, komplit toh? Komplit. Pokoknya yang penting komplit. Ini sentot loh. Sentot. Wah, lumayan nih. Sentot. Iwak tok. Oh, iki masih Nogosari. Oh, iki ya iwak tok juga wis. Oh. Iki sing paling hasilnya paling gede iki lho. Krotone itu 1 kilo. Loh, burung iwake. Anjan nih kok. Yes, pokoknya ndang digas rene sesuk. Ojo lali. Angin gede banget. Ojo lali sesuk rene ya toh, bolo-bolone tidak isine iwak tok, telur isine iwak tok. Nek mau ngarep golek hiburan, nek mau ngarep golek hiburan arep ngederke tanganmu rene ya toh, ora angel-angel. Iwak paling gampang neng kene. Nek masalah 2 ri 3 ri itu wis umum neng dindi umum. 2 ri 3 ri. Oke. Wes, dong toh. Nek ora dong ya karepmu. Ya kuwi lho. Aja lali ya subscribe. Subscribe. Ora ketok madhepe rene kok. Subscribe toh. Ada mengikuti saya. Jadi mengko sampean itu pengalaman neng kelur sing durung pernah nyabrang neng kelur, hubungi nomorku utawa nomor semprot bisa neng kelur sing nyabrangke ya akeh juga. Enek Pak Darto, enek Pak enek Toyib, enek semprot. Neng prauku ki manggone neng gone semprot iki sing jelas. Apa? Oh, dompet. Mendungnya peteng banget lur. Ya. Mendungnya peteng banget.